Minanting pakurmatan langkung-langkung pangomyong panekaring Sri Kapagya Temasarimbit wusnya kaboyong saking sasana palenggahan amargi bodol saking sasana suka tumapaking padha lamun Tadinandra tansah balabak lir robing samudra ing daratan. Tapis tanpa sisa lampah-lampah lumadening tata cara parigyan ngunduh mantuk ingkang pareng minengku saking keluarga Bapak Senen Ibu Suparsi pilenggah wonten ing dusun Pengkok RT Tunggal Desa Pengkok Kedaung Sragen kula ing minangka minangka pambiwara wonten galap gangsiling ukara tumpang swing basa ingkang kirang dadosaken renang tenggalih nyuwun denagung tansama ingkang pepuntane ngatur rahayu ingkang samya pinanggih pidodonir ing sampikala semanten bilai topik balidaya baridawalinaya akhir kula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun nuwun nuwun.